Terus yang ketiga pertanyaan kami adalah apakah imam-imam besar tersebut di atas 4 tadi ada hubungannya dengan yang sekarang timbul, mungkin salafiyah, mungkin jamaah apa saja yang timbul sekarang, apakah ada hubungannya begitu Gus? Sekali lagi mohon maaf jika pertanyaan saya salah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah ada hubungannya dengan ormas zaman sekarang Gus? Saya tidak mau menjawab. Karena ndak ora penak karo konco-konco liyane. Tapi ada yang memang ada hubungannya, ada yang tidak ada hubungannya. Bahkan di kalangan kita pun ada yang kita tidak setuju dalam hal tertentu dan itu enggak ada masalah. Tapi nek kita seperti ini. Wong sing liyane piye? Kita mboten ngurusi wong. Kula niku ngurusine adik kula kalih bojo, kalih mengke anak putu, kalih mengke santri, kalih mengke wali santri, kalih jenengan sing pengen kula openi. Lha kula openi nggih pun penak. Golek Gus sing liyane wong kathah. Pokok kula niku santai. Pokok kula ngeten iki panjenengan badhe nderek monggo sareng-sareng kalih kula mboten gurune jenengan sareng-sareng sak mobil. Dilalah kula sing nyupiri wong kula nom dhewe ngoten mawon, penak. Terus kemudian sing liyane pripun Gus? Bisa jadi bener bisa jadi salah. Termasuk mungkin nama-nama yang jenengan sebut fulan, kiai fulan, kiai fulan. Saya bisa jadi tidak sepakat dalam hal akidahnya dalam bidang ini. Saya bisa jadi tidak sepakat dalam hal fikihnya dalam bidang ini. Saya bisa tidak sepakat dalam tasawufnya dalam bidang ini. Tapi kita tidak mengurusi nama-namanya. Tidak gara-gara dia namanya ini, tidak gara-gara dia S1, S2, S3, tidak gara-gara dia punya jabatan. Enggak. Yang kita urusi ya akidahnya, nomor 2 fikihnya, nomor 3 tasawufnya. And then salah satu ustadz nasional mungkin jenengan ngefan banget membolehkan ngucap di dalam sujud doa bahasa Indonesia dilafatkan. Jadi jangan sujud saking itidal saking ruku Allahu Akbar. Itidal sami Allah liman hamidah. Sujud Allahu Akbar. Teng jero sujud jenengan doa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la bihamdi subhana rabbiyal a'la bihamdi. Kemudian jangan tambahi ya Allah kula nyuwun iPhone rolas sing kamerane 3 tanpa utang dan tanpa kredit. Ngoten niku entuk jarine. Ngoten niku entuk jarine. Lah nek ngeten niki meh ngaku halus meh ngaku napa ya kula tentang dalam hal niki nih. Dalam hal ini kok dilala sama ya kita bergandengan tangan. Prinsipnya Buya bersama dalam kesepakatan, berlapang dada dalam perbedaan. Kula kalih beberapa kiai, beberapa gus, beberapa beb, 90% sama. Tapi dalam hal yang kita berbeda nggih pun nek jaluk diskusi ya siap diskusi. Nek mboten nggih jenengan ngertos kula to, nggih pun. Kula ngeten. Kula ngertos jenengan nggih pun. Ora sama itu. Nah, kula nggih mboten nate maido. Kula jenengan pirsa dalam Buya dalam rokok rada galak. Maka jenengan sing isi rokok ya jenengan mangdeke. Mboten saged dikelongi, apa enak to? Sing dereng kebacot rokok ora usah rokok, ora penak. Nomor loro bojone jenengan ora seneng. Kula survei teng santri kula 300 wedok-wedok, Mbak, kowe sok mbenek duwe bojo, ambung-ambungan karo bojo, ngambu rokok apa mambu siwak? Mambu siwak, Gus. Niku wedok-wedok. Ibu-ibu nggih sami Bu nggih. Wangger mobil kok ambu rokok. Pak rokokmu ki lho ora dideke, ngoten niku. Maka sing dereng kebacot rokok, ampun rokok. Sing pun bacot rokok, kelong ngono, selesai. Ora iso niat melu Gosari, niat jenengan niati ngirit. Sakniki rega Lombok 100.000. Wah, mungkin nek jenengan napa-napa jenengan tumbas lah repot nih. Lha ngoten wae dalam hal rokok jenengan mboten nderek kula, nggih sampun mboten napa-napa. Sing wajib nderek kula niku nek santri tenan sebab ada hubungan sanad. Nek jamaah ambil ilmunya, mungkin yang jenengan merasa oh ini Gus saya dalam bab rokok terlalu galak misalnya, nggih mboten napa-napa. Sebab dilalah guru-guru kula nggih ngoten niku. Nah, kemarin kita pernah ngaji sama Bi Muhammad duet. Bi Muhammad itu kemudian ada melihat beberapa orang rokok, bukan ketika maulid, ketika ceramah. Bi Muhammad kemudian dawuh, nek cara guru-guru kula, nek pengen Rasulullah hadir, niki lak majlis baca Yasin dikirimkan kepada orang yang kita kirimkan, orang meninggal dunia ketika itu. Nek pengen Rasulullah hadir teng mriki terus orang yang kita doakan juga hadir dan ikut berbahagia rokoknya jenengan pateni. Gandeng sing dawuh Habib Muhammad manut kabeh. Aja nek Gus Ari sing ngomong. Walai semaitu tekan pundi-pundi.
Tapi prinsip kula nggih ngoten niku. Nah, ngoten niku dan lain sebagainya Bapak. Dados tidak cuman dalam babakan fikih, kadang dalam babakan akidah juga begitu. Kadang dalam babakan tasawuf juga begitu, dalam babakan cara dakwah pun juga begitu. Nah, saya dan Buya misalnya dakwah harus yang gagah. Sebab napa? Kula niku nate didatangi sama orang. Muga-muga tiyangé mboten mirengke. Saking daerah Karanganyar pun rahasia. Rawuh teng griya kula. Badhe nimbali kula untuk ngaos, tanggal pun cocok, jam pun cocok, pun siap kula tak dugi mriko mengke sesuai dengan jam dan tanggal. Lah kok begitu ajeng kondur piyambakipun terus sanjang ngeten, Gus. Niku mungkin nyuwun ngapunten jamahe sekedhik. Ngoten. Lah kula niku lak mboten masalah, jamaah pinten mawon mboten masalah. Ipun kula matur, Pak, sakjane niku jamaah pinten mawon kula mboten napa-napa. Lah emang napa to? Mboten Gus Ari. Jarine wong-wong niku nek badhe ngrawuhke Gus Ari, minimal jamaah 500. Ngoten niku Pak Tomo nggih. Niku jare wong lho Pak Tomo. Cari ta Pak Tomo. Oh nggih, angler nggih pun. Ceramah kula niki menenteramkan hati berarti nggih. Jamaah itu nanti dosari. Jamaah 500 niku. Wah mboten sah diwungokne. Oh jare nek nekake Gus Ari niki minimal jamaah 500. Nek nekake Buya minimal 1000. Nek ora 1000 ora gelem teko jarene. Halah sing sanjang cinten kula niku jamaah pinten mawon mboten napa-napa. Kula matur ngeten. Ning gandeng jenengan tekon, sakniki kula tekon genti. Lah emang napa kok jamaah jenengan batesi niku napa? Anu Gus, jamaah kula niku naming sing kula undang sesuk naming tiyang kalih dosa. Tujuanipun gara-gara teng daerah kula niku enten 10 masjid musala. 1 masjid 9 langgar. Niku ke zaman mbah-mbah kula ndek mben nek traweh 20 rakaat. Traweh 20 rakaat. Begitu beberapa tahun menika sing 20 rakaat garek masjid siji langgar siji. Sing 8 11 kabeh. 8 plus 3. Ngoten, berarti niku jenengan petili kali-kali nggih Gus. Kula pendet per takmir 2222 kali 10 berarti 20 orang. Nggih pun siap. Akhirnya sing kula citake niku Bu, kula ceramah 5 jam nggih teng mriku niku nate. Kelakon tenan. Jam 8 tet mulai, jam 1 lembe rampung. 9, 10, 11, 12 siji. Niki mengke nggih ngoten. Lah iki lagi satu pertanyaan nih. Lambe rampung jam 1 gogo kula terangke trawehnya Rasulullah seperti ini. Trawehnya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kemudian trawehnya para ulama madhab Hanafi, Maliki. Maliki ini bahkan bukan cuma 20, tapi 36. Syafi'i, Hambali. Kula terangke ulama-ulama, terus kula terangke trawehnya ulama Nusantara. Jenengan nek ngaku NU melu 20, ngaku Muhammadiyah melu 20. Muhammadiyah Mbah Ahmad Dahlan traweh 20. Kula buka iki kitabe, pruwet nambung. Sampai tanya jawab jam 1 lembe rampung niku tesih transit. Niku mboten nemu pripun, Pak. Jam 1 esuk isih gurame, isih bakar, kambing metu kabeh. Lah 5 jam kok. Ya komplit nggih darane 5 jam. Begitu transit teng mriku saya lihat ada 2 orang. 2 orang niku potongane cah pesantren Ustad. Jenengan saged bedake to nggih. Kira-kira ndi sing wong pesantren, ndi sing wong awam kan saged bedake. Saka potongane kan ketok. Akhire kula ken lenggah teng sebelah kula Ustad. Mriki Ustaz, tiyang kalih niku mriki lenggah teng sebelah kula, jagongan kalih kula. Begitu majeng teng ajeng kula tangreti jenengan berdua alumni pundi. Terus Ustaz dua niki terus sanjang, "Lho Gus Ari kok tahu nek saya ini alumni pondok?" ngoten. Terus kula jawab, "Anu Ustaz, alumni pondok itu wajahnya bersinar." Kula ngoten nggih, Pak. Jadi kula mbulke. Asline ya ketok kok potonganmu, asline nggih ngoten. Terus piyambakipun sanjang, "Anu Gus, saya alumni pesantren A di Jawa Timur 9 tahun, sing satu alumni pesantren B juga di Jawa Timur 12 tahun. Sing siji 9 tahun, sing siji 12 tahun. Kula tekoni. Sing kula sampai ke 5 jam wau, kan jenengan pun pirsa dalile kabeh. Gitu? Jenengan pun ngertos dalile kabeh. Kok mboten jenengan mawon sing ceramah masyarakat. Napa jawaban piyambakipun? Anu Gus, tiyang mriki niku nek sing kondo, nek sing ceramah niku tanggane dipaidu. Nah, teng jenengan nggih sami to? Sami. Maka kula kali Buya memang sengaja pakai imamah. Terkadang nek acara besar pakai jubah atau pakai sorban. Kadang kula barang isih enom, kadang nggo tungket barang dan lain sebagainya. Tujuanipun napa? Tujuanipun supaya apa yang kita omongkan ini tidak lemah hanya gara-gara kita berpenampilan sederhana. Jenengan nek mirsani Carrefour pertama kali Buya mendirikan Carrefour, pakaiane Buya napa? Sarung, baju koko, songkok hitam. Leres jenengan sing pirsa
sidi cover awal-awal. Pas Habib Syekh kemudian diganti Habib Jamal. Niku jan betul-betul sarung, baju koko, songkok pun rampung, orang nggo jubah, orang nggo tongkat. Lah kok setelah berbulan-bulan kali Habib Jamal didukani. Bla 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 sampai didawuhi ngagem imamah, dawuhi ngagem jubah, bahkan 2 jubahnya Buya yang kasih Habib Jamal. Jadi langsung dari beliau langsung dilepas kasihkan Buya. 38 orang ganti. Ada Habib Jamal, kok mboten ganti Buya? Lah ganti namanya setunggal niki Habib saking jenengan. Ya wis, copot neh. Kayak no Buya, nyoh. Gandeng pun diparingi ping kalih, lah iki nek nganti ora ganti kan telu engko jubahe. Telu ora ganti 4 jubah, terus Buya ndamel jubah piyambak niku dari Habib Jamal. Tujuannya pun satu, hormat kepada Maulid. Habib Jamal dukani Buya ketika itu. Jenengan kok sudah tahu tak bagaimana ceritanya Imam Maliki menghormati hadis. Jenengan sudah tahu kan bagaimana ceritanya Syed Muhammad Al-Maliki kepada ilmu. Kata Syed Muhammad Al-Maliki, saya pakai imamah tebal bukan gara-gara menghormati jasad saya. Jasad saya akan dikubur fana, tapi menghormati ilmu yang ada di pada diri saya. Nek presiden mawon ditoto, rambutnya kabur langsung enek sing noto gitu. Benike copot siji langsung dijahit kewon komplit. Nah, bagaimana dengan jabatan agama yang ini lebih tinggi daripada jabatan dunia? Maka orang ben wah iki lho ulama lebih wibawa daripada para presiden. Perkara mangke enten kiai yang lain yang mengambil jalur dengan pakaian sederhana nggih mboten napa-napa, mangke lak ketemu teng surga bareng. Penak to nggih? Penak bareng. Kula niku kadang napa naminipun karo wong kene ora mlebu surga. Wong kene ora mlebu surga. Lah kula pekewuh. Sok benek dilalah kula mlebu surga, begitu kula buka pintu surga, wonge wis ning jero ket suwe. Lah kan kula pekewuh to, Pak. Sing ndak ben kula iki ora mlebu surga, ternyata begitu mlebu surga, ya nek mlebu nek ora. Umpama mlebu, wong iki wis tele-tele. Piye Gus, dhisik aku Gus lho ngeten ternyata. Itu malah kula diece gendiyangipun. Jadi bolak-balik kula matur, thariqah kita adalah thariqatul mahabbah. Thariqah kita adalah thariqah cinta, prinsip nggih seperti ini. Akidah seperti ini, fikih seperti ini dan sudah banyak dari para guru-guru kita yang kita pancing untuk menerangkan akidah sehingga jangan mireng langsung. Oh ternyata Habibie seperti ini, Kiai seperti ini. Sudah kita pancing juga untuk menceritakan tentang fikih, kita pancing juga untuk menceritakan tasawuf yang inilah memang ajaran dari guru-guru kita yang saya sangat yakin dengan ajaran ini. Sehingga panjenengan monggo. Gus Ari kok mboten padha niku? Ha kesane kula piyambak. Mriko nggih mboten kula urusi nggih ana nganggo sangka ireng, nganggo imamah wireng, ijo, polkadot, pink, terserah. Teng Instagram niku pun kathah. Enten UM Ustadz Merah, jangan padosi enten. Enten UP Ustadz Pink enten. Saestu niku enten. Enten Ustadz Biru enten jenengan padosi. Pun tiyang macem-macem carane nggih sampun. Tapi yang beginilah yang kami terapkan, yang kami dapatkan dari guru-gurunya Buya juga. Wong saya nggih mboten gadah guru, kula nggih manute kali guru-gurune Buya yang telah membimbing Buya sampai kepada husnul khotimah. Lah kula pengen padha karo Buya ya kula tak melu. Nah, jenengan sing pengen padha karo liyane ya mang melu liyane, sing pengen padha karo Buya ya mang melu Buya. Penak to? Wong teh niku nek jenengan remen teh niki nggih pun tekoni iki sing gawe sapa? Pak, iki teh campurane pira? 4. Sinten gopek nyapu napa mulih? Dongci. Sinten sing nyapu teh gopek niki? Napa niku? 4. Sinten nyapu gopek dongci. Terus carane banyune pripun? Oh, banyune sak meten. Panasnya pripun? Sak meten. Gulone pripun? Sak meten. Mudheke pripun? Sak meten. Jenengan kok samakan? Hasilnya sama apa beda? Mosok beda? McDonald iku ket tahun pinten nganti sakniki padha napa beda rasane? Padha. Kula nate teng McDonald Jakarta, McDonald Bandung, McDonald Bali, ya ayame nggih ngoten niku, sami. Sebab napa? Resepnya disamakan. Umpama selisih sithik-sithik pun mboten napa-napa. Maka kula sak napa-napa nek kula paling seneng nganggo klambi napa Gus Ari? Ya klambi putih. Nganggo sarung, nganggo peci putih. Kadang-kadang nganggo songkok ireng, kadang-kadang nganggo kemeja hitam dan sebagainya. Dari mulai cara berpakaian. Kemarin Nabi Muhammad juga dawuh. Ada satu orang pengikutnya Fir'aun, kurang nopo? Pengikutnya Fir'aun, semua pasukannya Fir'aun tenggelam di lautan. Hanya ada satu yang diselamatkan oleh Allah dan pada akhirnya sebelum hidupnya berakhir dia sadar Nabi Musa benar akhirnya masuk Islam, diberikan hidayah oleh Allah. Sebabnya apa pertama kali? Sebabnya gara-gara di hari itu piyambakipun mirsani Nabi Musa nganggem songkok. Kemudian songkoke beliau seneng. Terus kemudian damel dengan model yang sama.
Padahal bukan gara-gara iman. Bukan gara-gara iman. Bukan gara-gara Islam, tapi aku seneng karo songkok model ngoten niku. Dan terus digawe terus gara-gara songkoke memper karo songkoke Nabi Musa, akhirnya diselametno kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lha niat nganggo peci putih niki niru Habib Anis. Habib Anis niku ketika disuruh 2000 peci disebar peci putih. Kemarin diceritakan oleh Habib Hasan bin Ismail Al-Muhdor, Habib Abu Bakar Gresik niku ketika ada tamu, ada santri dalam beliau yang sedia peci putih kata. Nek tamune pakai songkok hitam diganti, jangan nganggo peci putih, ben lebih bakar remen. Terus mungkin ketika kondur, badhe tumbas apa badhe mboten? Nek badhe tumbas bayar, nek mboten dijoli mulih, nyosok jenengan balike mulih. Sampai ngoten niku. Nah, di Al-Hidayah gandeng murid Habib, ya pakai peci putih, kadang pakai imamah. Tapi gandeng juga muridnya para kiai wong nggih kula Jawa. Niku walaupun jarine wong rada arang marap tapi nggih kula Jawa asli. Ya jenenge nek ngaku Habib ya yo member. Marhaba ahlan alafu. Lah ngoten niku pun penodok member ngoten niku nggih. Pura apa meneh gandeng satu sobat. Marhaba Ustaz, alhamdulillah. Kaya wong Arab tenan niku, tapi mboten kula darah Jawa asli, darah Jawa. Mengko paling ya pol-polane ya tekan Hanyokrokusumo nek apik lho nggih. Nek ora apik ya paling Minak Jinggono apa sinten ngoten nggih. Mbuh sapa nggih Minak Jinggone niku nggih. Nah, terus kemudian Buya nggih Jawa. Terus kemudian pun niru para kiai songkok hitam. Nggih pun sampun sakniki. Jenengan agem songkok ngoten niku jenengan niati ya Allah, kula agem songkok niki padha karo sinten pun penak. Lah niki sing peci kula nggo niki kula kendhemen ora tau nganggo peci niki. Bab niki mboten peci kula, niki pecine Buya. Akhirnya kula nggo njlalah pas, ya kula nggo padahal kepala Buya sama kepala saya itu beda ukurane. Ning njlalah kula nggo pas. Oh niki nganti pun ngeten iki lho. Kula nggo ben Buya entuk ganjaran akeh. Ngoten to nggih. Lah niki pecine Buya. Kula nggo. Dan lain sebagainya. Nah, maka nek cara kula nek awak dhewe ora iso ngoyak dari jalur ilmu, ora iso ngoyak dari jalur akhlak, ora iso ngoyak dari jalur amal, maka ngoyak nganggo jalur minimal prinsipe sama, minimal kecintaane sama. Wah aku nek ndelok maulid lanang wedok campur iki sakjane ya ora seneng, tapi aku ora iso ngomong. Nggih pun minimal atine mboten cocok, selesai. Wah aku nak delok tari sufi wedok ditambahkan laki-laki kira seneng nggih pun. Kapan hari guru kita Habib Umar bin Husain pernah suatu ketika beliau diundang di salah satu tempat, ada tari sufi perempuan laki-laki, yang perempuan sama beliau leren Mbak, leren, kesel. Kadang kita aslinya nggih kadang-kadang, tapi kula nggih ngoten, kula namung matur dumateng jenengan nggih pripun nggih mboten napa-napa. Tari sufi gimana Gus? Sunnah, tapi laki-laki, perempuan tidak ada kesunahan buat tari sufi dan lain sebagainya. Terus rokok di majelis menawi sing liyane pripun monggo, tapi nek kula mboten remen. Lah sing ngeten-ngeten iki kula niatipun niru guru-guru kula, wong delalah guru-guru kula nggih kula yakin tentang kesolehan beliau, delalah nggih prinsipipun nggih saya berusaha meniru semaksimal mungkin, sebab nek niru ilmune wis kaya-kaya ora mungkin, niru akhlake kaduan, niru napa-napa kaduan, maka minimal prinsip-prinsip sing sepele-sepele sing kula iso melu nggih kula lakoni sak iso-isone. Kok kebetulan berbeda dengan yang lainnya nggih mohon dimaafkan. Pokok muga-muga sareng-sareng saenipun mlebet wonten swarganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala.